Bocah-bocah kae ngamen lan dodol koran esok tekan sore nganti kowar sekolah. Bocah-bocah kae disetrapi gurune sebab wis 6 sasi durung bayar SPP. Suminem ibune buruh-buruh mangane mung pas-pasan. Bapake Karnawi tukang becak maos pati andong saben bengi keterah lorong mengi. Atine kudu deret nyawang kanyatan pahit. Bocah-bocah teh cilik wis kudu golek duit. Sing barep ning prapatan, sing ragil ning jero bis, ngamen lan dodol koran ngoyak urip sing barep ning prapatan, sing ragil ning jero bis, ngamen lan dodol koran ngoyak penguripan atine kudu deret nyawang kanyatan pahit. Bocah-bocah teh cilik wis kudu golek duit. Atine kudu deret nyawang kanyatan pahit. Bocah-bocah teh cilik wis kudu golek duit. Atine kudu deret nyawang kanyatan pahit. Bocah-bocah teh